Ki mulai perbandangan. Kontake iki apa ora? Ngene kok. Ambrol lah Mas. Iya. Layak suwi. Kecantol paling. Ora nyantol. Jahitan ya? Betul. Oh, ketutul. Mbah betul dhewe. Berarti ya kok pabrik wis rusak. Ya enak ra kena nalpot. Kok pabrik. Rusak permanen kuwi nek kok pabrik iki. Cepat nang kene nyolong. Soko. Slepe arep mulai keterak lemah metel. Bila keblung nang tengah kedan yuk disurung yuk. Bismillahirrahmanirrahim, mangkat pulang. Pindah nanti iki, Mas. Pindah nanti, Mas. Kang perapatan iki lho, telan. Ada iki bakar ya. Nggone bakar men. Yo alah, ngalah ping piro, Mas? Ping 3. Jaduk ya. Pindah 3 kali pindah, teman-teman. Ini mau pindah ke dekat jalan raya yang cor itu, teman-teman. Oke, lanjut. Kita pindah ke mantap itu. Tengah hari 200. Mantap, Bos. Oke. Monggo. Monggo, Mas. Apa menake piye ngono lho? Tak ngerti lek, Gun, go paling go ngeroh. Gung aku. Go ngeroh carane ya. Iki apa? Karo keruan. Go karaoke nyuwagli e. Iki ketok lho. Piro? Ora. Iya piro? Rego. 200. Nek sak tegene ya 200, 300. Sida tuku kae?
Wes. Komplit lah. Tak jajal melok. Lap terus berarti. Lap kata lah. Lap. Engko ambil. Arep mulo. Ambil yo ajur lho kok. Wis anu maksudnya kan sama bareng yang ditangkap. Wes, bakal jagung pokoknya enak ya ini ki padha nurut dhewe-dhewe wis blusuk-blusuk. Wis. Kasih bluje kayak bos Gunung Mas kayak terus yang biru kayak bos Joko kayak bos Kijing kayak 66 bos. Gamin yang menangan sana. 67. Iya. Ini kan udah berapa tahun? Nanti warung ngono wan. Warungnya. Nanti warungnya sapa nang unggah-unggah kan nanti warung nih. Awal. 64. Tinggi di. Warung mae jam nang yo langsir neh. Ono kok iso ngira. Warung lor Mbah Suwandi kuwi kok Suwandi iki. Terus ora Bro, sering nggak sih, Nek? kali 65. 80 sak direne. Ini siapa di? Kiting. Wes barnya lah apa? Punjul dan sawe. Mana 30 engko.